nyolong haram niku mentah. Coba. Barang wis mateng ngene iki gak nyolong gak haram barokah. Lah kiai niku masyaallah anake ayu-ayu. Nggih ta, kamar kula niku mesti diliwati niku. Aduh cak ayune rek nyai kis. Ampun ta, nggih rada kinyis-kinyis lah. Ngeten, nggih ta. Lah kula niku mbethik, man sampean pun percaya kula. Saestu kula niku mondok niku ben niku mbethik pun. Mondok ngaji. Nggih ta, kanca-kanca niku ngaji mek pun bengi, nggih ta. Wong kula niku masyaallah nggih. Ya apa rek gak ndek dhuwit. Ape njogo apa iki nggih terpaksa. Kita wong kula niku enggak ada dalil. Apa maneh dunyane kiyaine, wong elmune sing luwih berharga ikhlas dilungno muride kok. Dadi nek jam 1 kula niku keluwen kula colong puhunge. Nggih ta. Dadi kula colong wong teng mburi niku dalem kok. Nggih ta, kula cukup. Alhamdulillah panjen sebelah kampung niku enten tiyang ngobong. Napa niku genteng. Dadi napa pohong sela niku kula lebokno teng enak nggih ta. Wah, niku kali kanca-kanca niku dilokno. Sing ngaji sing ngempeng calon-calon kiai niku. Wah, dilokno. Kan gawene ngaji arang-arang. Kayak kiai ini dicolongi. Kula meneng mawon, kula jarno mawon. Nggih tak pokoke sing penting nyolong pohong. Ampun kula bakar anu, gak ngerti dalil. Mentang-mentang wis dirasani sak langgar kula niku. Mantun diobong nggih tak kula sirati napa niku gula abang. Kira-kira enak napa mboten niku. Nggih ta. Kaya abang pun mateng kula gawa teng langgar. Lho sing ngomong haram niku mangan. Lha niku lho. Dadi melok mangan. Lah kula lak mboten trima. Kon niku lho, enakmu dhewe aku njokok ngene kon anggap nyolong haram. Lah saiki lah kok pengpangan. Wong jenenge calon kiai. Dalil nyolong haram niku mentah. Coba barang wis mateng ngene iki gak nyolong gak haram barokah. Lho, ya napa kira-kira mek ngeten. Lha niku apes kula niku. Nggih ta? Aja diuruki nakal kula. Nggih ta? Ampun. Nggih ta? Mulai kula niku brai wis tah diapa-apakno didhawuhi Rama. Rik, wis ta mek kon pancen arang-arang ngaji wis sing penting istiqomah sembayang. Ngeten. Jamaah karo kiaimu kon temeni amin. Kula turuti. Kita pokoke jamaah terus. Teng mriku mboten ana aturan. Wong jenenge pondok napa niku sepo-sepo, nggih tak kadek parek kota. Lah kula niku biyen sik nom-noman niku paling seneng mek nonton film koboi. Nggih tak. Sampai kula niku matur kare Rama, iya rik lho niku isyarahe wong toriko. Koboi ku rik ya masih mencolot nok nggone meja mangan nok ndukur meja pantes. Koboi tapi rik. Lha ngeten lho. Niki enten napa niku? Ampun. Maghrib niku kula weruh ing mongko wenten 3 kilo ngeten teng kota niku. Enten film koboi niku disetel. Ya napa kira-kira niku mbatalno jamaah napa afdol pundi koboi kali jamaah? Ngen? Ya napa kira-kira? Ngen? Bonta, ojo ditafsiri. Pokoknya sama-sama tidak dirugikan. Tak ngeten empun kula niku ya apa ya? Aku kate ngenteni jamaah Isya gak nututi. Nggih ta? Kali kiyaine. Empun. Begitu Isya rombongan koboi. Nggih ta? Sing ngajenge nonton niku. Begitu Isya azan langsung qomat. Kula sembayangi kabeh melok sing kabeh nonton koboi niki. Mantun ngeten bet berangkat. Nggih, Allah yarham wa maghfur pancen welas guru kula niku. Mumpun berangkat jamaah gak ono sing makmum. Nggih matur
iki nandi kabeh putrane Gusti matur nandi kabeh sampun jamaah Bah. Lho sapa sing imame niku? Lho saiki nang ngendi? Koboi. Pun dampen aja muri mbethik kula. Kiyaine niku panci napa? Paling kersa niku gedang ijo. Nggih enten kersane niku kula cap aturno prei kula niku badhe nonton bioskop engko tak tukokno gedang ijo diaturno prei temen. Lho alhamdulillah ngene niki no fid dunya hasanah wa fil akhirati mbak kasanah. Wes aja dulu ya nakal kula niku nakal biyen niku. Pun nggih janji napa? Kula balikno malih napa? Pun ibadah takwa niku napa samratul ilmi